Nek wong iku kudu ngerti wong-wong Islam sing saiki iku sebagian ya turunane wong kafir sing didongakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semulane sing biasa mawon. Anggep ae ana wong kafir ku tantangan nggo dakwah. Wis ngono ae. Nek mereka harbi ya kita lawan, nek ora harbi dianggap sistem sosial sing dadekno kita iso napa dakwah. Nah, kalau nanti tanggleti tentara, tentara sing tugas teng Papua, ya piyambake termasuk Muhyiddin, seneng sekali sama saya, sowan saya. Gus, Anda termasuk ulama yang setuju NKRI harga mati apa enggak? Sing takok tentara, tentara aktif. Kulon kiai takok ngono ora roh. Cuma nak Papua termasuk Indonesia aku seneng. Bedanya apa, Gus? Ya beda ngaku kiai. Bedanya begini, kalau Papua termasuk Indonesia, artinya ada peluang dakwah. Ada PNS Muslim, ada pedagang Muslim, ada komunitas Muslim yang kerja di sana tanpa visa, tanpa paspor. Dan ini menjadi awal dari dakwah dan sebagian mereka berhasil mengislamkan orang Papua. Jadi saya tahunya pokoknya NKRI itu ya dengan NKRI ya maka ada peluang dakwah. Ya segitu saja tahunya saya begitu. Jadi ini wah cocok ke siap masih siap ngamankan NKRI itu. Orang itu tak terang no. Pikirannya kiai semua kok malah mulai siap. Mau hubungannya menurut saya seroku ngono iku. Nah, sebetulnya orang kiai-kiai yang nyabari wong fase iku ya mau pikirane nggo lahan napa dakwah. Wis ngono tok. Saya mulane kula niru barokah Kanjeng Nabi toleransi keluarga besar Abdul bin Ubay terus do Islam. Ya sami mulane kula suwun sampeyan ana tangga terkenal fasik mati, nek gak ono uzur ya teko. Barokah sampean teko mungkin ibunya orang soleh, saudaranya orang soleh. Yang mereka tersanjung terhormat kalau Anda datang. Soal dekne fase kok tak salat iki urusane mbek pangeran. Lah apa pangeran mbok warai? Apa mbok demo? Harus gini Gusti Anda. Kalau enggak gimana ini? Enggak tegas. Wah, mosok pangeran wis roh carane. Kok malah mbok warai. Ya bener ahli sunnah agena zaman wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawadun li rabbi. Ana wong mati kok orang tobat, ya urusane pangeran. Sing aran kok sapa iku ora ros, pokoke ngomong ngono ae terus pokoke wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawadun. Tapi ana wong mati kok orang tobat, ya empo urusane pangeran. Apa meneh donga ning mayit itu kan donga enak tuh. Gusti nek apik ya tambahi nek elek sepuro terus pokoke niki pun urusane jenengan pun. Nek Imam Syafi'i elek meneh nak ndonga. Tapi elek apik. Imam Syafi'i nate disomasi mbek keluargane mayit gara-gara donga entekno mayit misale ruhin mati ya. Imam Syafi'i diaturi, imam besar diaturi. Delok mayite ruhin ngene tok ngendikan Imam Syafi'i. Ya Allah, jenengan tetap pangeran tanpa nyiksa niki. Nak enggak menjadi kebutuhan engkau, rasa siksa, barno rampun. Mulai Mas. Jadi pokoknya jenengan niku ora ndek kebutuhan nyiksa tiyang niki. Nak mboten dadi kebutuhane jenengan nggih barno mawon rasa napa disiksa terus mulai. Mulai keluargane mangkel. Tintani tenan-tenan muni ngono tok. Dan niku keluargane ngipi ketemu mayite niku ketemu ruhin. Coba Imam Syafi'i itu kasih hadiah, barokahnya doanya dia saya terbebas dari azab. Jadi kena tiru rapo apa nak main dipisoi wong. Tapi kula wani, kula bolak-balik meraktek konten wan. Kula wani. Wae nak rada terkenal ngalim rada enak, rada ditoleransi to aneh-aneh iku rada toleransi. Ora wis lara. Kula sering pemenang nak mayit wis wopoh banget kan cek wani guyon kalau mbek anak putune. Menes krungu kabar nak anak putune bosen ngrumat nonton semalah wani kok. Gus dongani, ya, tapi aku ora tenanan, nak tenanan dong aku malah ra mandi. Lha piye kok wis tangandane. Aku nak tenanan malah ra mandi. Tapi nak dong aku tenanan berarti nganggep apa kayak polisi, nak gak prosedur gak ditampa. Pangeran Rahman Rahim ora pas lah ditampa wae. Nggih Gus ra tenanan lah sementing donga. Donga. Dong aku kok Imam Syafi'i, ya Allah, nyiksa mayit niki mboten kebutuhane jenengan. Jenengan tetep pangeran tamu nyiksa niki. Pun barno mawon. Ora kok muni sepuro pun barno mawon. Lah iku terus akhirnya banyak yang mengaplikasikan doanya Imam Syafi'i tapi dimodifikasi. Masyhur wa anta huniyun an adzabi. Setiap donga ana tambahe wa anta huniyun an adzabi. Engkau tidak butuh menyiksa ini. Artinya menyiksa ini tidak menjadi kebutuhan engkau.
Tapi cek parah Mbah Khalil Bangkalan, Imam Syafi'i cek parah Mbah Khalil. Mbah Khalil Bangkalan parah meneh, masyhur, mutawatir. Ada mayat orang kaya di Surabaya, beliau ditunggu orang banyak karena zaman itu orang paling terkenal alim itu Mbah Khalil Bangkalan, gurune Mbah Hasyim Asy'ari. Siapa yang enggak kenal Mbah Khalil apa? Bangkalan, Syekhona Khalil. Bareng toko dinteni wong akeh kon nalkin mayit mung ngene tok. Ya Ji yo, aku sibuk ape mulang. Pokoke nek ditakoki malaikat muni ngenteni aku ya murah. Ya pokoke nek takoki malaikat muni ngenteni ketua rombongan ya sak mulah wis. Wis ngono tok. Ora ono wani loro yo terus wong alim wis. Piye maksudnya? Sing tukang niru niku nggih Mbah Bisri abae Mbah Mus angger pidato teng ndi ya. Ya pokoke angger takoki malaikat muni rombongane Bisri. Engko ben ngenteni aku malaikate. Jenenge takok ketua rombongan lha apa takok anak buah. Lalu kabar-kabare Mbah Khalil itu akhirnya jawab ketika ditanya para kiai. Lah nak jenengan takoki, "Aku yang ngenteni ketua rombongan di zaman Nabi Muhammad." Malaikat Munkar Nakir ya ora wani ngadepi Nabi Muhammad. Ya gak levele mosok. Kanjeng Nabi kekasih pangeran sok ape takoki. Ya repot ngoten niku wis. Wong jadab-jadab iku repot wis. Tapi sing jelas apapun itu kita kudu ngerti ya. Bahwa eling-eling ayat kadzalika kuntum min qablu. Jadi wong kudu eling asal usule dhisik-dhisike. Ana wong nek fanatik nasab. Monggo paling nasab kiai teng Jawa paling banter nasab mok 3 4. Bariku ya mbahe awam meneh. Nggih sing mboten Habib lho. Sing Habib karuan Rasulullah sing mboten Habib ayo. Hitung ayo, misale sing bangga Wali Songo tok Kalijogo bariku ayo sapa? Bol sapa bandar sapa bar Kalijogo sapa bapak iku? Adipati sinten? Wilotek tok nggih. Tuntas tetep kok. Ayo contohno sapa? Mbahku iki kiai, bapakku kiai, engko mbahe buyute wis. Iku eling-eling napa kadzalika kuntum mingkop. Nak kiai liyane malah nak teng daerah Pantura aja mendingan nah kata sing pun 7 turunan 8 turunan. Saya kata lah sing jarang tapi. Bona soalnya eling-eling ya, pokoke wau sindiran kadzalika kuntum mingkop. Itu yang Nabi Muhammad buatan segaris dengan Nabi Nuh. Nabi Muhammad jelas-jelas kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa Hanifah. Kon anut napa tradisine utawi milai Nabi Ibrahim. Lah milai Nabi Ibrahim niku faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sing anut kula nggih kelompok kula, nak sing durakani kula jenengan sepurane sing gedhe. Jadi kula suwun pokoke mbek wong fasik wis cocok ra cocok wis disabari. Soal menegakkan hukum, misalnya harusnya dihukum ya dihukum. Tapi kowe ora usah menvonis bahwa dia pasti suul khotimah. Karena kalau Anda begitu saake anak iso wae sampeyan ndek anak saleh. Nggih putune saleh. Kaya ngendikane Nabi, iso wae bapake kafir, anak turune mboten napa kafir. Saniki mung jelas terbukti niku. Mungkin sampean saiki terbukti namanya sampean ndelok teng Rusia, teng Amerika, mualaf, kata sekali itu kan. Sing bapak-bapake kafir terus. Lah sing anak-anake pendeta sing sakniki nguntungno Islam niku kuwatah sanget sing bapake pendeta, anake pun dadi pemikir Islam besar. Pun anak putune pun akhirnya dadi bangga. Dadi kebanggaan wong Islam mantan pendeta sampai kiai-kiai do iri. Ini mulai cilik Islam rakon pidato, kono Islam lagi 2 minggu kon pidato. Teng daerah kula nek ana mualaf pidato gak ditampa. Nek teng mriki cek laris, teng mriki mboten ditampa. Kok enak Gus, kene Islam mulai cilik ra kon pidato, kono Islam lagi anyaran kon apa? Islam anyaran pidatone Islam kawak ngono wae repot. Tradisine ngoten daerah kula wae repot. Dieling-eling nggih, dados syariat Nabi Nuh yang enggak diikuti Nabi Muhammad itu menyangkut apa? Rabbil tadzar alal ardi minal kafirin napa? Daya. Terus wonten syariat ketiga, ini syariat Nabi Isa alaihi salam. Niku ubudiyah mahdo. Ubudiyah mahdo belas gak intervensi pangeran. Nabi Ibrahim iki ana intervensi meskipun intervensi bagus. Dia nak maksiat dia jenengan sepurane sing gedhe. Nah, dalam kasus yang benar-benar pelik yang enggak jelas jeluntrungannya itu Nabi Muhammad niku ngikuti Nabi Isa. Ini ketika ada kasus di mana
Orang secara lahir itu baik, tapi ternyata mentalnya busuk. Niku ngendikane Nabi Muhammad, fa'aqulu kama qalal abdus soleh. Ngeling-eling. Fa'aqulu kama qalal abdus soleh. Maksudnya abdus soleh niku Nabi Isa. Gini ku Nabi Isa akhirnya ngendikan intu adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dadi nek ampun mentok niku Nabi Muhammad anut Nabi Isa. Gusti nak jenengan siksa intu adzibhum nggih niku kawulane jenengan. Itu hak jenengan wong milik jenengan. Tapi kalau jenengan ampuni, jenengan yang lebih punya pertimbangan, layak ndak mengampuni. Jadi intinya enggak intervensi sama sekali. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Terus ada tiga perilaku Nabi. Yang Nabi Nuh nak roh maksiat langsung Rabbila tadar alal ardi minal kafirin apa? Dayaro. Kalau Nabi Ibrahim berempati, kalau bisa ya fa innaka ghafurur rahim. Kalau Nabi Isa sama sekali enggak intervensi. Ini gue ngendikan apa? Intu adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Anak kula anggere bingung ya anut Nabi Isa. Akhirnya kan gak ngambil sikap. Ini biasa mawon. Diundang ngoplosan mati ya teko, penyanyi dangdut mati ya teko, diundang kiai mati ya teko. Kadang ana sing cangkem elek komentari kula. Gus, lah anak kabeh teko bedane opo wong saleh mbek wong dolim? Lah kok wis ora bedane. Nggih pun Gus ya wis kowe sing bedakno ya mrene ngono. Perkara dene mangkel kabeh kok ditekani aku ya masuk akal oleh protes. Gus, lah kabeh kok tekani Gus. Lah terbedane wong saleh mbek wong dolim piye? Ya ora masuk akal pertanyaane. Tak takon. Lah kowe wis ora bedane. Mpun Gus ya wis kowe wae sing bedakno. Gus. Wis takok. Jawab sing tenanan mono Gus. Lah nek kowe wis ora bedane dolim mbek saleh meneh Allah ora usah mbok warai ya muni ngono. Aku iku teko ngregani tangga ora perkara. Ya kaya Nabi Muhammad nekani ning Abdul bin Ubay ngregani anake. Samane ngregani tangga lah. Mergo anake tiyang napa? Saleh. Semulane kula suwun nek sampeyan ana mayit fasik. Itu ada kisah nyata itu lucu. Wonten tiyang niku wis naudzubillah nggih muga-muga ora menimpa kita. Ada orang itu bunuh diri. Padahal tiyangnya nyuwun sewu cara lahir nggih ustaz guru. Entah karena kasus apa ndak tahu. Niku hasil bunuh diri. Kiai-kiai itu karena dapat ilmu kalau bunuh diri itu enggak boleh disolati, enggak ada yang nyolati. Hanya orang alim berapa, akhirnya sing teko wong 10 wong alim kabeh sing duwe ilmune cukup untuk nyolati wong bunuh diri. Dadi malah keren akhirnya terus. Kok kiai-kiai kono ora ono sing wani napa? Nyolati. Yo repot. Mereka mazhab ahli sunnah niku separuh. Bener ini namung separuh dalam konteks iki. Nabi Muhammad piyambak ngajari nggih namung separuh. Ngajarinya hanya separuh. Iki kalau ceritani nggih. Nabi ku nek ana wong terlalu salah, niku mboten purun nyolati. Tapi ngengken sahabate nyolati. Niki rungokno tenan ben sampean ngerti fikih. Nabi ku ya pancen hukum itu kadang harus separuh. Separuh gini ya, kalau semua orang mensolati orang fasik, nanti kesannya orang fasik itu podo mbek wong soleh, podo-podo diperlakukan sama. Tapi nak wong fasik ora mbok solati, karena wong fasik, lalu kita ini akan kena hisab besar. Begini tak warai matematika ngene tak rungokno, so angel temen nerangno sampean Mas. Kowe sekali-kali seneng to mbek syariat Islam, senenge kados kula. Misale Zaid mati gini, fasik, matine nganggo oplosan, mati fasik. Separuh orang soleh sebaiknya jangan nyolati, terutama tokoh, sebaiknya ndak nyolati. Jadi sing nyolati tak anggap wong sing GR tokoh, memang aturannya gitu, sebaiknya tokoh itu ndak nyolati, tokoh sentral ndak nyolati. Sing nyolati ku 1-2 orang Islam. Guiling-gilingan siapapun mati alal Islam harus mendapat fasilitas di solati, piawai nyolati mayat muslim itu wajib. Nah, ada ulama sosial yang memberi alasan, lebih ekstrim lagi alasannya. Jika Zaid yang mati oplosan itu tidak disolati oleh komunitas muslim karena orang Islam menghindari kabeh, pasti ada tradisi baru dalam kematian orang fasik. Misalnya pas mati dikirim ning kuburan mbek dinyanyekno lagu oplosan. Karena kita tidak menciptakan tradisi dalam mengubur orang fasik, pasti mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Mbok digotong ambek whisky, mbok di engko ngedusine ambek alkohol, mbok ambek napa? Bertus. Aku apa to oplosan iki? Ora roh dene wong saleh. Dene mau jawab, mau jawab darani iso dene. Dadi
Kalau itu yang terjadi, orang soleh dihisab pangeran. Kalau baleni malih, ben sampean roh fikih. Enggak macam niki ngaji fikih. Jika Zaid tadi orang Islam enggak melok nyolati, pasti mereka akan menciptakan tradisi baru. Ah saiki serana kiai sing teko, wis saiki ala kita. Kanca-kancane fasik teko nyanyi-nyanyi. Didusi ambek whisky, ambek whisky larang ra kuat ya ngombe whisky ora kuat kok. Bertus ya. Ya harus ngeroti ubar gitu. Kan kita malah repot. Akhirnya kiai-kiai itu taslim. Kula nate digugat niku kula niku tangga desa kula niku kawin, akad nikah. Niku awane jam 2 dangdutan. Jelas dangdutan wis dangdutan wis ngoten niku lah serono. Jam 7 niku kula ditimbali, Gus mangke ngakatno anak kula. Tapi ngapunten Gus mengke jam 2 ge ana dangdutan. Lah kok wani kodo aku. Lah paling jenengan pun pireng semawon. Waduh. Iya tapi aku ora delok mung krungu tok wae mriko. Teko kula. Waline sapa? Niki. Seksine sapa niki? Ya kiai sing teko sapa niki kandhani kon teko aku sing ngundang. Teko kafe ta aku sing ngundang. Teko. Ya teko. Gus nak nganti kita teko dianggap melegalkan maksiat mergo kok ana apa? Dangdutan. Kiai diundang ana acara dangdutan teko. Iku alasan saya sederhana. Jika kita tidak datang, maka akan dikawinkan dengan tradisi yang tradisi kita. Bagaimana nanti kalau dinikahkan dengan wali yang salah, dengan sahid saksi yang salah, dengan cara yang salah. Setidaknya kalau kita sudah tidak bisa menghilangkan dangdutan, kita masih bisa mempertahankan cara nikah yang disahkan secara fikih. Sehingga anaknya ini nanti menjadi anak yang baik karena dinikahkan oleh kiai dengan tradisi yang benar, pakai wali yang benar. Kalau kita tidak mau semua, terus mereka, kiai ragilem mengganggu caraku dewe. Akhirnya taslim mereka, oh ya Gus bagus enggak apa-apa. Lha iku pikirane kiai, lha iku hebate Rasulullah. Tapi aja kabeh, lagi-lagi sebaiknya aja kabeh. Nak kabeh kok ana takok bedane wong fasik mbek wong dolim piye nak mati kok padha-padha rame. Ayo kan repot.